sak marga-marga tansah manggih rayu wilujeng. Ingkang menika katur dumateng panjenenganipun Ibu Darwanti saha Ibu Eni keparenga jumenengaken ingkang putra temanten tumuju ing sasana panggih. Monggo Ibu Darwanti saha Ibu Eni keparenga jumenengaken temanten putri tumuju ing sasana panggih. Para tamu ingkang sadurbagiya mulya nyarengi panggingking putra temanten sarimbit sinubagya ungling cantaka mungguing warih. Saking asmanipun Gusti ingkang Maha Mirah lan ingkang asipat welas nasib hanyaringi dinten winaton dinten Soma Jenar tanggal 9 Mei warsa 2004 jejering titah ingkang asipat jalu lawan pawestri wis ngancik sambut silaning agrami inggih ing ari kalenggan punika pitung pinaka tumapaing gati kaya kawus pinasti jinudha kresnaning Gusti Nimas Rara Yesika wis dawuh palakrama kaliyan pun Bagus Wahyu Aji Sutapa ing madyaning pasemuan sinambrama puji santi mugi kasembadan ingkang kaesti saning panjangka bebrayan mulya ing Janaloka tindake ngarah-arah jumangke sarwa pernah anjuwaken sing manah muring boten wonten ing samiseng kanun inggih pekaten patrapipun ingkang dawet namung bingan wontenipun namung tansah munjukaken puji syukur unjuk wonten ngarepipun Gusti Kang Maha Luhur prapteng papaning panggih ketabisaken tirta wening mungguing bebokor sinebaran sekar triwarna wiwahan toga kinangka sarana lan sasmita lekasing tumindak tansah linambaran budi kang wening wijiling lesan medaring lati tansah ngagati murih hamba bar bakati kepermati prapteng papaning panggih nuli temanten sarimbit tangkep asta sinembung karana puji donga lamat kapira
ingkang swanten dumeling saking angkasa sumusuk ing Himantaka saya ndedel saya hangranu maratandan wis katarima pamintani wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Suci mawantu-wantu banyuwunipun ingkang hamengku gatining inggih panjenenganipun Bapa Jati sekalian garwa ingkang hamengku gati wonten ngarsanipun para tamu kakung saputut mugi paringa tamping brangah pangestu dumateng temanten mugi ngenyo ambir lumbaning madyaning bebraya tansah sinungsungan berkahing Gusti teman mancing judo kang sejati manggih suka bagya mulya lan saking sekateng sambikala paripurna wasen donga dening Kijangga tumunten temanten putri laju hanjengku sawi sungkem kalbu miwah hamiji padanipun ingkang rapa ing batos mucal Sukerta kantun Sukara Harja kelawan Arma paripurna nggenya hamiji ya ampianipun ingkang neraka tumunten temanten kajajaraken dening ingkang hamratitisaken sarwi sining keban sindur awarni gula klapa seta kalawan reta tumunten binaya nglampahi sang mucika temanten saking sasana panggih tumuju ing sasana pinajak ingkang rama mungging arsa sung tulodo tumaprak ing padha
paripurna nggih ya hamiji ya ampianipun ingkang raka tumunten temanten kajajaraken dening ingkang hamratitisaken sarwisining keban sindur awarni gula klapa seta kalawan reka tumunten binaya ngrampahi sang mustika temanten saking sasana panggih tumuju ing sasana pinajak ingkang rama mungging arsa sung tulodo tumapak ing padha paripurna lasitaning